Pasukan juga jadi bem bareng. Dung tak belum. Iya.
Ya ora apa-apa Mas Yoga. Ya. Kita Ya, iki piye iki? diwajibke sik sak lagune sik, bare gek guyone ditokke ya Pak ya. Iya iya. Ngono to. Wajibe. Ayo mus wajibe mus. Mus. Iya. Engko tak pijeti ya, nak, ya Le. Aku ndek mondolan. Ya, wajibe iki. Aku demono lan sasusure ibu aja dolanan muda dikeguyu. Aku demono lan sasusure ibu aja dolanan muda dikeguyu. Mono lan ku siji bunder kaya roti ayo padha ngaji ning gone Pak Kyai. Mono lan ku siji bunder kaya roti ayo padha ngaji ning gone Pak Kyai. Mono lan sarodo dilalaka padha lagu latihan seni same bae-bae. Mono lan sarodo dilalaka padha lagu latihan seni same bae-bae. Kaya ono kontul amin soning witilana garane makmur rapi dasar Pancasila. Kaya ono kontul amin soning witilana garane makmur rapi dasar Pancasila. Simbadarku patako dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Simbadarku patako dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Lumayan iki lumayan. Masuk. Lumayan. Iki ning jurakane sentong bareng ratu mangkat latihan ya lumayan. Nah, kok cuwil wis. Yo, mlaku kok wajib Mas. Yoga. Wajib sik, Pak. Wajib. Wajib. Ya, monggo. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Ada sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Di Mas Rudi dilakoke sik lebar iki monole ben pidato. Ya. Ya, ana request apa iki mau sing WA ki? Apa? Genduk ayu rupane Genduk. karo Sidorondo. Sak duwe apa kuwi? Wis. Apa kok ono? Sidorondo. Sidorondo. Senengi rondo-rondo. Ayo kae di empok kabeh. Iki rondone apa Roki? Kiri. Nek aku ya rondoe tetep milih-milih. Ya rondone wis baris kak ya. Rembut Napa kok mlirik? Rondone wis baris. Rondo sesong ya neng kaya rondo sesong. Aku rondo sesar kok. Gah nek rondo sing Yo, Sidorondo Mas Rudi. Iya. Ya. kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku piye aku sago ngenteni. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku monggo dadi jodone. Ora kena prawane. Dinteni apa? Tak enteni.
sinten ndo? Diduet karo Mbak Nada ya. Iya, Mas. Yo. Yo. Monggo Mas Yoga. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo Requestan saka Rondo kono kae kok jeneng. Rondo iki samping panggung ya. Aku iki gak anget-angete malah. Ah, toh. Malah serampung lagune. Ya apa disambung meneh lagu liyane. Ya wis lah. Ya wis, Wis kenalan sik. kenalan sih. Iki ketoke personil anyar iki Mas. Heeh, makane iki abing-abing kaya tengu. Kayak wingi iki aku wis mangkat. Nek mimpi bisa. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, aku ora iso ya, Pak. Silakan. Aku lali. Lah apalan iki wingi lali aku. Ya oh, wi belajar wi. Iki piye iki? Ah ya wis lah. Tepangaken Get-get wae ora iso get-get ngono kuwi. Ah. Tepangaken nami kula. Niku mau sapa ya? tengu. Sing anu senengane nang celempit-celempit wong abing. Aku ki lali jenengku sapa, Tik? Lah sapa to? Aku wong kono kae. Wong endi? Ya sing ana basane Tik ngono kae. Oh, berarti Heeh, Tik. dhuwur kono, Dik.
Iya, Dik. Iya lah. Tapangaken nami kula bendot. Nggih. Kula lari saking mriku nika. Oh, Dik. Ra cetha ngono kae, rupane ra cetha. Kula sarencang tindak mriki ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pindho ya, pindho. Bonus. Yo, iki gek meeting karo juragane. Aku lali aku garepane. Oh iya. Oh iya Pak, iya. Oh nggo irus bareng gak men Aku titip ya. penangkal udan. Aku iki wis lali lupa. Wingi Ya. aku ora mangkat aku bolos kok. Jangan lupa dong, makanya harus latihan. Yes. Nek ora ngene iki aku lali. Ya. Ora lagi teh grogi ana Mbak Nada nang kene njuk grogi. Ana cewek aku isin. Wingi ra ana cewek kok banji kok ya. Malah semangat ya nek ada banji. Piye Pak Monol? Pripun iki ajeng kapake iki anune pasukane? Pentungi mawon. Waduh, Kok leganismene Pak. galak men. Aja tak malah sesuk ora gelem mangkat. Maksudnya pentungi no betul gamelan. Oh, Jin. Nah, ngono kok lak jelas. Lah wong itu salah paham. Ah, sampean kok irus kok aku pendung kok irus kuwi piye? Nah ini kan buat nyeduk jangan. Wih, di rumah jangan apa? Ya jangan kelonan. Waduh. Enak enggak? Ya kalau nggak enak ya dienak-enakan. Kowe. Ya. Yes. Ya. Semua siap gerak, barisan diluruskan. Gerak. Marpitan, markulon, krek. Yo, lagune apa Pak saiki? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim ya sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo Ya Jun. Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Bapak-bapak kita edan diam. Anggenipun salat sampun ngantos sami dalan. Monggo bapak-bapak tidak enggang iya. Anggenipun salat sampun ngantos sami dalan. Pramila pamriksa wonten tindalu niki. Yen wonten lepate pangono nuwun ngapura. Nah, Iki piye iki? Iki konsepnya piye? Wis kok. sing tengah apik, sing pojok iki lho. Hah. Hale lula lali, hale nganggo tek kuwi mau, Dik. Iya, Dik. Yo, apa iki, Pak? Apa, Pak? Monon. Aduh. Wei miki Pak Do, wei miki. Wah, kowe Pak geduk ngono lho. Waduh, iki dijojoh iki. Yo, diwajibke saya. Oh iya, wajib ngae. Wajib ngain kok. Eling-eling ya, Pak, nek sesuk ini kali iki. Oh, wajib apa? Wajib ngain. Enggak, ora cetha. Yo. Piye? Wajib main lanang wadon rasida turu. Waduh. Ki mau kleru le nebak, Bro. Wajib ngain lanang wadon ora mlebu ngono. Mlebune ngendi posko? Turu mandak kita, ayo kita. Ya, yo. Yo. Wajib kain lan wadon lurung ilmu. Wajib kain lan wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak kudumu. Ojo liren yen durung rusak kudumu. Wajib ngae lanang wadon loro ilmu. Wajib ngae lanang wadon loro ilmu. Muding ilmu kudu sing sregep sinau. Muding ilmu kudu sing sregep sinau. Mas Yoga, iki
Jogete kok ane sing kaya ular keket. Kae. Kae. Heeh ning kono. Iya. Siapa ta? Aku ngerti ning nikah. Sregep. Sregep malah. Sregep. Heeh. Malah ayo kowe mau, Dik. Yo, diwajibke sih, Pak. Sedikit. Yo, apa iki? Yo, wajibe. Apa iki? Ngelmu iku. Ngelmu iku. Monggo. Ayo. Diapalke Mas Rudi, yo ngelmu iku. Mas Rudi. Ngelmu iku ayu kaya dari urip mulya mulya kaya dekasari urip mulya mulya kaya dekasari yen den tator rasane mari mari yen den turut munggah swarga buka mori yen den turut munggah swarga buka mori Bingung. Ngarep pas buri kleru. Rene. Piye ta, Ki? Alah, kering ngedak sisa. Ojo ki eman-eman mike ora sirahe Komplong barangnya goblok, komplong. Yo. Saiki diwajibke apa mlaku sik? Ndekno latihan cengklaan. Ra tonjo. Yo, sing apik saiki. Yo. Siaran apik. Sengkeri men Iki top. disiap. Yo ora lunga ya. Yo, wajibe kanca ya kanca. Semene, Mas. Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab wektu iki kanggo ngoringati wiyos Kanjeng Nabi Muhammad kang suci Lan kabeh kancaku kabeh kudu laku ludu lagu-lagu kancane bersatu aja kesukaran muda paturan muda kaya kewan wong rebutan banget Ojo padha gelo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane kala ngajak rupa ala nanging kasebada mula dipilolo kancane pemuda lan weling kawula dateng para desa ampun sami nyacan mangke dak maksiat kata sambut cakap lagu-lagu kula menawi laban nyuwun pangapura. Yes. Kompak nih iki. Ya. Lumayan. Ya. Yan, yo. Kono, marang ngalor. Arep ngalor. Heeh, mlaku-mlaku sik. Yo Mas Yo, kono jarane disiapke Mas. Jarane. Ya Mas Rudi yo. Ya Pak yo. Seger kita gawe seger. Nang pinggiran bengawan tanah sasatyo kandhane sliramu eling-eling samane semono wis katiban katiga Pening pikiran pengawan sabar-sabar mong sakelingan kami rasa koi janji kang suci ing alah
tekan ngarep. Yo. Wis ora Yo. apa. Yo. Itu nikmate. Yo. Heeh. Kono. Lagune apa? Jaranan. Jaranan apa? Heeh. Heeh. Cek minta manut. Ya. Ya. Apa jaranan? Wong. Yo. Jaranan Mas Rudi. Sulingane. Tolong. Sedaya pamriksa sampun sami kula sakanca bedhing imbang-imbang. Sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono kados jaran kepang. Rame citane anggone bebarangan padha pepenggalan padha tetunjangan prajurite kabeh padha salang tunjang prajurite kabeh padha nunggang jaran jarane lanang mlayune nakar-nakar amato akhir aja arya panangsang ra ana sing kalah ra ana sing menang prajurite kabeh padha nunggang jaran.
aja tumanggon jangkut sangcut kaliwoto manunggal setya jam dino nasri sorane kukurun samar kaso ngestu padha ngawukan sanyata saduru-turu ayahi karya. Iya leren barang kok. Yo. Yo yo.
Yo, bali nang asale. Jangan beranjak dulu, malam ini masih ada dua babak gandrungan dan babak kewan-kewan. Sisa kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake kula kumulung ora kandhat saben wayah ra ana jemo kang nyata ani sabata kreta kencana ati sisi hati